Halo, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Denny Isma Ois. Selamat pagi menjelang siang. Nah, ini kawanan mergo awake loro kabeh, suarane entek, guys. Kali iki aduh entek kakase. Kakase entek. Mbak Isma baratus berkeramas ape kemana? Ape ning ndi, Mbak? Ape ning gone kuburan. Acara apa? Kepen ning kuburan. Pas iki pas hari baik ya, dadi ini petilik kuburan ape resik-resik ning kono mbek make. Nyekar ning gone pake. Bapake Pak Riko. Bapake Pak Riko ki sudah meninggal pemirsa. Sejak Pak Riko masih kecil. Kok kecil? Ning dalam kandungan. Jadi urung tau roh bapake. Wis enek. Jadi dek kaki Pak Riko ki Joko Sunti. Kan duwe Pak. Cek ning jero weteng ditinggal mati pakane. Mesti sampe resik-resik. Nyiram bae. Pake. Emang mae tak kon tuku kembang lali. Mbek resik-resik. Adus keramas kudu resik. Keramas. Tangane siwelon. Suaraku entek-entek pemirsa, selem. Ora leren ya bar acara tahun baru. Acara dijak mae. Saiki ape cek neh. Sik resik. Pokok gak kayak mendek. Ngomong ape leren juga sido leren. Kok terus di konten. Bondet kabeh. Nganggo vitamin rambut dulu. Pokok jare nek ning kuburan kudu adus resik, adus keramas. Jarene mbah-mbah ndek kae. Men seger rambuté. Dikei vitamin. Eleke gak badeg disemproti minyak. Nganggo apa? Rexona. Rambut iki brodol yuk beso. Wis nganu ki tapi cek bondet gak roh. Sampai ngelung. Rasane rambut lho. Gelem kempiar sing benah. Nek turu lho. Sakmene kae rontok. Sampai duwe sak kresek lho karo rambut brodol. Payu dijol nopo kono. Nek randu payu. Dijol no. Brodol. Wis nganggo sunscreen.
tipis-tipis. Oke, nanti dilanjut yang kono ngenteni mae kembangi pemirsa. Baik, cuma tak siap-siap dulu. Nanti kita lanjut lagi. Tak tambahan ini gitu. Ngenteni mae adus. Wis sapu, Mak. Iki kembange, guys. Kembang nyekar, kembang wangi. Kembang hijau. Bawa sapu, bawa banyu. Tadi gak melok guys, dolen. Resik-resik. Mak adus. Jipuk sapu. Ya, kalian tuh. Ambek mae mumpung iki harine hari apik ya, Mak ya. Nang ngene iki. Bagus. Lah, ngono kuwi. Nggo sapu geryang, sapu kalong. Nggo nyapu ning kono. Iki batak umbah. Nah, ya ngono kuwi. Iki tinggal ngirim-ngirim ning sawah ya kena ini. Iya nek ada sambel. Sapune iki, Mak? Heeh, Bu. Ini sapu, guys. Sapi ini mangan. Ini. Peri gak melok dolan. Oh, ngene. Oh. Dolan. Iki kembangnya berguna kena tinggu nyekar. Loh, ae saret. Saret. Wah, kabeh. Ayo, mek jangan. Oh. Lah emang wis tak pekno? Wis tak imbuhno. Iya. Wis tak jibuki. Tak imbuh. Nek imbuh sampean. Lah ya nek pas bodo. Lho wek Mbak Rini iki lho. Cilik-cilik kok ya wis ngembang. Wis tuwek. Ndik. Lho, guys. Lho, jenenge kembang pacar lho. Sak merono iki ditanduri. Lho. Kalau wis ngembang. Berguna iki payu iki, guys. Ning kene iki payu lho. Payu larang. Ya, Mak. Wis iya sampean 2000 lha nek wis ping pirang pekan ae ngelumpuk. Angkatan kas kok iki 2000. Iya. 8000. Ki tuku jajan berhadiah. Banyak ora aku. Biasanya sing akeh ki jackpot. Jackpot iki. Tulisannya sing jackpot. Gak tapi gak roh ndara yo entuk. Jackpot sing kowe entuk akeh. Jackpot. Heeh, jenenge. Jackpot. Terus nanti kita lanjut lagi di sana. Nenggakno sing almarhum muga-muga mlebu swarga kabeh ae sak kok. Buyutku sak makku sak anakku wis kabeh sak pupuku. Terutama ki pake bojone, wong tuane. Iya, tuwa. Sing mati ki yo dipikir pemirsa kirim ndonga iki jenenge. Mbek ngresiki, nyiram. Sok bodo neh. Kawan kuwi ayo. Wis iki tok gawane. Lho korek. Gak dibakar gak oleh sene. Oh iya arit. Tak ngetok motor, guys.
Nah, wis njegegek. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya Allah, assalamualaikum. Kuburan penyapu. Sik. Guys. Kayak mbae kae. Terus kayak Mbah Naryo. Kae kae. Iki dulu lanang, masih Joko. Sindi masih? Yuk, ki masih Riko? Lho duwe Mas oh? Udah wis gede? Mati nih? Heeh. Pasar. Mati ini sepasar. Apa itu pasar ya? Iki, Mak. Itu penjual itu. Walah. Lah lanang apa wedok? Lanang. Kak Riko duwe Mas, guys. Aku iki telu Jok. Telu Edi. Karwan dulu lanang. Udah malam Mbak Glen. Ini pulangan kalau ngene iki. Oh. Jadi bisa kok Naya. Kok ngerangkak ngene sekute kok ngerangkak. Jadi gue patung gini gini. Patung? Iya. Patung ini lah. Ini patung ini. Hero orang mati orang hidup itu nanti kok orang kok masih cari anakku anakku Mbah malam, berarti ini kayak kawin malam di malam tuh. Iya. Kawin kayak. Iya. Ini kan Aryo.
Di Naryo, Mbah Tin, Mbah Nah. Kan yo awakku. Ya di rumah ya. Naryo ini Naryo. Iya, meramping. Metengnya Peri ki anggere diunjukno. Sering didemeke. Butuh kesayangane Riko. Ngombe kopi. Saponane mak sih. Makan aku. Jadi dia nek lapangan rendah. Itu sih kan ora akeh. Rambut apa, Mbah? Iya kono kang sambu. Nek jamur. Ya, untuk jamur. Bumbung-bumbungan. Ngono kuburan apa yo? Enak kok. Luas, Mbah. Ini kok nggo warik ya? Tak enak iki, tak enak iki. Dua blabar iki. Akeh. Yo jek nang kono iso. Barang ini. Mbah mau. Nak bagleng ketoke Mbah Buyut kok. bagleng ketoke kono. Maksudnya kok Mbah Buyut? Iya, Mbah Buyut lah ya. Tapi enak ya tuh. Iya. Yo garing yo ikili yo. Tiga. Ikili. Semute gatel gede lho. Apa tuang? Gatel. Waret ya apa. Pengen langsung. Oh nek lek Sarwan malah nding Pak E kono. Tapi tanggahan pe anggono ora anake. Iki iki misanane yo wis. Narek misanane. Heeh. Ora apa-apa kan kumpuk ta. Awor iki awor. Awor ning kono awor. Yo tak cepet. Agak dicilik yo. Jadi anak nangis. Ini ayam lho. Dikira anakku kukuku. Kok juga ini sawah iki ngono.
aku dikirim. Iya, iya mak ya. Iya, digale. Ini dikirim kabeh. Tak cekepe iki lho. Tak bersihkan. Iki kabeh gak apa-apa. Enggak blabar kok iki anak-anak. Hah? Enggak blabar. Kayaknya enggak ada kamar. Ini lho. Ini Nenek sak kakek. Ini bersih. pengen harus aku kok pinter. Musiknya aku bairo. Ora nyompo sebelum si wong ganteng. Dia jambu nih. Jambu. Iya jambu itu. Anjing. Tak parak ngono mak. Di Tak parak ngono. Parah. Enggak rokok lho. Bakal deh, beri kayu. Misalnya kayu, Kono iki gek enek. Gek wong. enggak. Misalnya kayu, enak banget. Wis Nek wonge wong di wong kena kok dijunjung nek. Ini kok kan itu ben beri kayu. Kok kan beri kayu. iso kayu kae yo. Misalnya kayu dulu. Lah iya. Kan ngono. Pengen ngombe tak ibuke ngelang. Ora, jadi ben langsung. Iki yang timbang-timbang ngene Mas Said. Aku iki bakal murah nek bakal ngubungi Renek. Kodoke kodok. Kodok gede. Aku iki bakal ya mati, tapi yo kalian mulih makane ngubungi Renek. Berbuatlah yang baik. Karena sik iso urip ning dunya. Amalane diakei. Sedekahe diakei. Ora salat 5 waktu lah nek wong apik Apik mbek wong. wong
Ya banyu langsir ya iya. Banyu ra anu ya. Kayak ngene Pak E. Belum dijum kan jelas. Iki. Lah niku, Mbah. Coba tak bingung kok, Mbah. Adikku. Tapi sebelah. Oh. Sejak bakar iki. Mbah Karmi, Aryo. Oh, kuwi bakar iki Heeh, ya. lah sampai Iki digoni. bujum Heeh. ini kae. Yo, Ki anakmu, yo. adikmu. Yo. Lah pun dan apa yang meninggalkan di Iki, Mbah. Iki taruh siki wis. Hah? Taruh siki. Niki le. Niki le. Oh, kuwi. Taruh siki, Gak Mbah. kukurane anu. Yusuf. Yusuf. Cucu. Yusuf. Yusuf kuwi anu. Yusuf iki. Ki. Kae Mbah ini ki Sarya. Win. Ya win. Mbah Win. Kae kok. Kae iki Mbah Malam, Mbah. Iki Mbah Malam. Heeh. Mbah. Kae Mbah Minah, Mbah Gleng, Mbah Dilo. Apa iki? Pokok Kae Mbah ki lupa wis. Mbah Malam. Mbah Dilo. Mbah dia ki mbok Mbah Malam. Mbah Dilo ki mbok Dilo. Mbah Karmi ya. Kowe dia. Lah kae Mbah Sanggah kae Mbah Gleng, Mbah Minah. Oke. Ya, desa jambu kuwi. Apa jual Mbah Karmi? ngumpuk kalau. Iku Iki lho, iki yo Ya, yo. anakku. anakmu. Adekku ki, Mbah. Ya. Patok watu ki ya. Ya. Iki mbah kene iki win. Nggih. Nenekku ki, Mbah. Ya. Pesek. Ya. Ya. Aku ngetenang sakit tuh. Kowe. Iya. Kok isuk men, Mbah? Kaya ngomong loro kemudian gak konekan sudah Rasane kok ya wis, Mbah. Iso kok Apa malah kita ya sama tuh tak tahu bilang orang tua nih. Tahu ya? Dhuwure Pak iki wit apa? Serut. Oh, wit serut ngene iki. Bae Mbah Karmi, enek kambojane. Iku sing buat nak wong dhewean iki. Ya apa nek? Iku buat. Iku dhewean iki. Sing waras ini iki lho ndongakno sing mati wis warga kowe ala apa-apa ya sing waras sing mati sak keluarga sak sanggah sak buyut sak mbah dongane wong tuwek iki lho Mergawe anak lanang muga-muga diparingi lancar. iki mantuku tak jak nyiram nyiram Pak Nduk lanang kok yo gak masalah ora pun aku kok dhewean rawani
Aku ki wani dhewean, ora ana apa-apa. Ora enek nek pedinan nggo sing waras ki ra enek. Aku ki wani dadak resik. Ini buyute ngene bae. Katakanlah kan apik. Apik iki ya. Asik. Banyu ben ngalir. Kapan-kapan aku jane iki jaman apik resik-resik iki yo duwe pikiran jane. Nek yo iki kuburan yo kabeh ae. Ya buyute nggih tanggae. Pindah kono, pindah parkir. Ya, Gus. Numpuk. Kok iki? Pindah kono, Mbah Parkir, Agus. Mbah Said. Mas Agus kaya sih. Heeh. Iki Mbah Said. Mbah Said Agus. Mbah kono Parkir. Ini sak rumpukan sih. Itu cuma gak nyobainnya ketelak. Oh iya. Wis resik. Pas Wis resik lho, tak saponi lho, tak saponi. Aku diwatuki. Lho. Iki penting man. Panjaman. Oh, wis resik kabeh. Kae sampai teko kono wis disaponi, jabuti sukute. Resik. Adike ki Mas Riko iya yo loro ki Mbah Buyut Mbah Canggah dulur nglumpuk dadi siji.
Karo-karo teh. Bakal dhisik karo mati bagi yo kok entek rek sik. Engko ta. Ndak. Engko kok kayu. Ya. Ya weh, karo. Armani. Mbah malam mbah tiga yo. Hari kabeh cek, ini cek lho yo. Enggak ono. Kene pake. Ini cek lho, iki ka. Dua hari kabeh tak. Koklon ndak, koklon. Koklon aja. Yo, aku pengen ngono, mau mati jam ngulon. Ngok aja. Terus papake dikeki nyek-nyek. Terus iki genten mbah yo, mbah malam campur suwor. Ini sih. Koklon ya. Wis ngawasono, wis engko anu kopi ya. Wonten. Kok cek lho, Mas. Kono, kono. Wis mbah Gleng mbah Minah wasono wis lah. Pun. Gawak lho. Lho, Apa tenan sih? aku garingan gak apa-apa. Mbah Nareo, Mbah Kai. Patuli. Patuli. Wis, Mak. Oh, enggak patuli ya? Kok kayak patuli narik? Oh, patuli. Itu narik. Baik. Ya, pulang. Wis pulang. Pulang aja nek sing keri. Assalamualaikum. Lih. Bae, sok rene neh poso dadi poso nyekar resik. Sok nggawa rek, Mak yo. Yo dibuang kono bisa entok sampean. Diobong dadekno siji, iki disapu tok Bang, gak nggawa rek. Nggawane arit ambekan sapu tok. Wis diunggahno ora nggo pacul. Ayo. Mau Laut. Wis pulang. Tak tutup misan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.